iki nang laler iki kowe. Kurang ajar kok an. Tobat, sampun ngantos kula dipun encoki laler aja kowe rung mencoke. Lalere wis mencok. Wae kok emoh lho Tobat gayamu kuwi lho. Mbok yo nyedak kene supaya jagongan iki kepenak. Kula niku namung ngabdi. Nek ngantos kula niku cedhak kalih sampeyan, nek ana wong presa tersebar gosip sing mboten apik lho. Dewi Banowati kok cedhak karo Bagong. Bagong ki wong kere, Bagong ki wong gedhe bal 17. Tobat aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, waton ora angel-angel. Saiki aku takon karo kowe. Upama kowe ra wis sesasi nang kene. Nggih. Mangan yo nang kene. Turu yo nang peturonku. Ning kok ora tau disusul. Lah pengenmu disusul apa piye mbok yo engko tak susul engko. Wah, grahan aku iki apa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyana kok ndelelakon sing kaya ngene jan nyenengake tenan. Tobat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Anu nggih. Kowe nang Taman Sari ngene iki seneng apa ora? Seneng. Seneng sebabe apa? Siji, cedhak kalih sampean, iso ngladeni sampean minangka kula dados batur Panakawan. Angka loro, abdi Taman Ngastina niku ya apik-apik. Tobat, saiki tak takon, kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya apik-apik. Ayo kula niku selerane macem-macem. Tobat, tutuk watu sirahmu kowe. Bagong, dalem. Tobat, kowe ngerti ora sing tak rasake? Bab napa? Sasuwene kowe durung mapan negara Ngastina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe rak ya jeleh. Mengko nyawang taman, mengko nyawang endahing Taman Sari Negara Ngastina kuwi suwe-suwe jeleh. Mongko aku ora entuk metu. Aku ora entuk metu saka ing Taman Sari, aku ora entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ora entuk srawung karo emban-emban liyane sing diparengake cedhak karo aku ming emban siji loro sing entuk palirae anak Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng Bagong, atiku bungah. Dina-dina iki mesti guyu. Dina-dina iki mesti aku ki tobat rasane ki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya Bagong, tobat kowe iki wonge sregep tobat. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu lakoni subuhan. Nggih. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Ora ya madhep ngulon, tobat karang aku ya ora tau nindakake panembah, mula aku ora ngerti. Niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku kedunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabare kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel, tobat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo kathokku lho. Alat tepel niku rak segitiga to. Dadi niku ning lebokke gampang. Ora usah dadak dilempit-lempit. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk matikel-tikel. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh. Iki lagi wadahe. Diapurmu nggih. Ayo dienggo semangat tok ya. Iya. Tobat lan kowe ngerti ora? Kowe iki nek olah-olah enak banget. Kaya kawit biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Wingi kae jangan kok ireng ki apa? Nika brongkos. Kai tolo, kai tahu, kai krecek, terus dicampuri ceker.
Mbah tobat. Aku ki nek mangan ra tau wujuding ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo basa sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggonmu olah-olah Bagong. Wah. Oke. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih, anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Teroncom apa teloncom? Hah? Terancam. Terancam bahaya. Tobat, terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik, mbok taman mbok sapu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbange iwak tengah taman kae mbok kuras. Tobat, saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Makludsu kuwale maksud lu jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Lha niku mung batur e. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Sampeyan niku nek kali kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putong ngitung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane yo ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi ruping jiwa sing luhur. Tresna kuwi ruping jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadyan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek. Nek Gusti keparang maringake rasa tresna karo aku ora iso nggone bakal duwa Bagong. Manesmu arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku mengke gek mengapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat, niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresna tenan, mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mung guyu nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Tobat. Saiki kowe njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong njaluk bukti apa? Wah, ampun cedak-cedak. Kula niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfum e. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Ah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho Sin anu Ndara Banowati. Iya, sampeyan kuwi kagungan garwa Prabu Duryudana. Aku wis ra tresna. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos. Terus sampean serius ngendika kaya ngoten niku? Iya tenan. Yakin? Tenan Bagong. Wah, bojo kula manut sakarepmu. Kula patenane sik. Aja dipateni, Mbak Tobat lagi tinggal lebah. Dagelan kuno. Ning yo piye carane ditembungke? Bojomu Diwayu Banowati no gelem ra? Mesti gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumangsane elek, Diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan ya. Tobat ayo dititip panti asuhan. Diakoke nek bapakne modar mbokne modar.
Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulamu, ndak selak kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok sapenake dhewe mongko nek esuk ya tak gugah to kowe. Bagong tangi, Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek pancen sampean tresna tenan karo Bagong, sampean ora napa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo kok karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh ngisor. Inggih ngestaken dawuh. Nah tobat. Menawi kersanipun ngados bangaten kula nang ngestu padha, kula ngestaken dawuh teko Kang Mas Bagong. Wah. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Baknawati Dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresna tenan karo aku, Diamond. Diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu gugup Aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki nek ora tuku. Ora tuku plikita. Pel kita. Ora bakal kuat aku. Tobat. Kan derek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha iwak kambing sak kata-kataipun. Sepatus kula nggih derek darah tinggi. Upama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan sak kowe men aku ya asam lambung. Wih, biar nek ngono tresna tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat. Kula iki badhe ndedha donat sak kata-kataipun. Ame kali loro mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngono kowe tresna tenan karo. Nek aku mati, ha saiki iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge? Basane apa? Wis tak kendhau. Aduh, iki nang laler iki kowe. Kurang ajar kok an. Tobat. Sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok. Monggo aku nek mencok suwe. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wajan. Delok-delok tangane. Inggih, monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk tak wenehke kok. Ayo kuwi engko. Saiki tangan sik. Waduh halus jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan gendruwo wae. Wong biyen aku nemu nang ngisor papringan kok. Inggih, bareng entuk wong ayu njur bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih. Ning ya aku jotok pengin nyambut gawe ya. Aku ki nek lara nyambut gawe awakku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Debanawati kok umbah-umbah ngangsu barang. Kuwi gaweanku. Ora kena tok penging. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sah. Sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngumbahi sandanganmu Tobat, malah ngucek kok suwe banget. Suwe aku ngucek karo mudhar kowe. Wong sandangan kok didunekke mudhar, mbayangke. Tobat senengane kok kaya ngono. Ya iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi Ngastina iki ana sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kalih Cangik. Mimin kalih Apri. Oh, Banci Mbogem kuwi. Inggih. Rumiyin sakmenika sampun mboten, Ya ditonton yo nang arena pertunjukan. Inggih. Ngastina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya mangkat rono. Inggih, ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik. Wah, jan. Sampurna.
Napa? Sempurna maksude ngene lho. Sawang saka mburi yo apik, ngarep yo apik. Wah. Wis pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi yo gelem, ngarep yo gelem. Iki ngesnaken dawuh batu-batu panjenengan iki ora bagus ning yo gemeske lho. Ih, gemes aku. Mangga Sing ta jiwit kene. Sing mobat mabrik liyane. Ora iso jiwit sanggon-gon. pundi sing mobat-mobat go napa? Wis. Ora takon sing pernah-pernah. Ora kurang ajar. Batu-batu Mang. Iki kowe. Haha. Batu-batu sing bengok iki kok keri lho. Iki. Haha. Kowe ketoke bunga banget. Inci banget. Arep ngopo? Ora apa-apa. Mbok yo nembung, mau nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Lesun. Enak ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang lepun lijab teng pundi? Kau wae sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau wae sing murah. Mangkat wong loro, Seksine golek wong nang jaba. kunci ngesnaken dawuh. Lho. Nglimpe, Kurang ajar. Ih, kowe aja ngono, tutukane dhewe. mboten napa-napa ning nembung. Aku wis nembung ora dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo pangenan pundi? Monggo panggenan pundi? Sik aku malah deg-degan. Kok dadi detak jantungku banter banget aku. Dilegani mung ora njur kendho. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngampet malah ngentut. Batu. Menjani kok sok meneh mbone mangan ki diatur. Ambune ra karo. Barang aku ki panganan bosok barang ta. Nene ta? Inggih monggo. Kok malah lunga lho. Kok malah tindan Ngepuk-puk ingon-ingon. ndak kurang ajar. Sareh mawon. Tenang mawon. Mengko bakal tekan kono. Dendang. Ya tindakan aja. Inggih. Ora ditebih. Wis ora apa-apa, ayo ditenani engko ndak serat ditenteni Limbuk Cange main pentas sithik, mengko bareng tonton Limbuk Cange kan awak dhewe iso melaksanakan. Inggih ngestaken. Oh ya, Inggih ngestaken dawuh. ya makanya Banawati monggo. Pangeran Bagong nek piyai putih nek nyeluk guru lakine nek piyai rak pangeran. Inggih monggo pangeran kula dherekaken. Gandeng astaku. Monggo kula gandeng Cengel. Monggo, ayo mangkat bareng karo aku Banawati. Yeku le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Stina ki Lurah. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora ming mikirke senenge ya diajeng. Inggih. Ning kudu mikirke pahite, tegese ngene. Gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru merga aku nang taman ora bali-bali tur malah
Aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana. Pengeten. Iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku. Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat. Menika gumantung panjenengan nginipun tanggal jawab. Sarta menika minangka dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Umami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggal jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditatahi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditatoke. Oke, dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wonten Wani. Upami Kurawa badhe ngroyok panjenengan, tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sinten Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna kaliyan Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu inggih. Saestu. Nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah ming kari mlotroke kathok. Nuwun sewu. Mundur ya teles, maju ya teles. Inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pejah. Wah, ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngastina iki le mangan ya apa to? Terus pundi? Nek Ngastina iki le mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging Bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok korinipun dipun kancing? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki wonten sandal jepit tulisane BG. Nuwun sewu napa sandalipun dipun tulisi BG? Tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi BG. Minjangane mboten sak ditulisi ndak ngetarani. Nah, kebacut Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok. Niki Dede selalu napa? Dewi Banowati kula ingkang bapa ing Sukalima. Nuwun mapunten Mremban kula bikaken korinipun Mremban. Durnaina panalinganira lumajaring rungkul wana diadyalah Saraswati wana. Kula ingkang sowan wonten ing Taman Negari ing Ngastina Gusti Ayu. Inggih Bawa Nemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawuh sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Arkanapati Arya Sengkuni, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawuh sami-sami. Wonten menapa dene Paduka rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina sajaipun mengko wigati Mremban. Menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan bilih nalika wonten ing parapatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelapuranipun Emban Taman Negari Ngastina,
Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng paduka Gusti Ayu Dewi Banawati menika mboten. Namung mitra caturipun emban. Bilih nuwun sewu, emban menika nyumurupi glibetipun Piyai Kakong mapan wonten patengganipun Dewi Banawati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banawati menika nyingetaken Piyai Kakong wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat. Kula nuwun sewu lajeng emban menika kala wau naminipun sinten kok banget nyamah asmaning Banawati. Dipun anggep kula menika wong wadon menapa? Dipun anggep kula menika wong wedok murahan apa piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alendra, teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak, nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Alendra Ngastina lho Penemban. Kula nuwun sewu. Panjenengan kok lenggah kok kaya rada bungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten, Batopa. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banawati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula aturi semingkir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwaning Nalendra Ngastina. Oh, upami Piyai Kakong menika kecepeng dening Begawan Dana badhe kula rajang kula Brambang. Kula iris-iris kaya lombok. Mesti badhe kula pejahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketoke kok sing teng wingking niku wonten Piyai Kakungipun Kakang Durna. Mbok nek pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng mburine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banawati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu, kon tanggung jawab. Loh. Dek Pate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat jebul kere. Nggih. Niki to Mang Sawang. Niki rak wujude Bagong to. Niku Panakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Oh iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ora tatanan. Kowe wong randhe hidup isin. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kena ngapa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena ngapa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banawati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banawati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya kepada Aye. Aye dengkulmu melacot ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jeleh mapan wonten Negari Ngastina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila temen Bagong kula boyong mriki semados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk, sampun mathuk, sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah wae bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ah ya ora kok rasa dadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nek ngaten Dewi Banawati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun menemban sampun. Menawi ngantos ingkang ngraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sangat dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok.
diambung wong ayu. Terus sampean regane ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrap negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel lho golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mati tak wujuti. Waduh. Nek gak diru ngapa-ngapa ya aku mati. Tobat-tobatan mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngapa-ngapa wis. Nan. Inggih. Ngapa cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye penembahan dana? Wah, ora gelem bali marang papan dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakun jaran kowe Bartoman. Aku sing kudu tanggung jawab. Nek panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawab tenan, ora usah wedi karo Kurawa. Ora. Wis ya. Inggih, ngatos-atos. Sembah kula ngendharaken paduka, ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelulah. Nglalu. Heeh, nglalu. Inggih ngestaken dawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngatos-atos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung nane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora dipersilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngatos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk. Inggih ngestaken. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun malih kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marahi ra konsentrasi iki. Mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku isin awakku lethek e. Ngono kowe ngerti meko-meko. Ndak ra gelem kok. Inggih pokokipun mengki kula ladosi. Dahar tak ladeni, ngunjuk tak ladeni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo gareng nek ngerti sapa candase iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos-antos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos-antos ki Lurah. Heeh. Wis ya? Inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin meng Lurah Bagong menang. Heeh. Wis ya? Inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki Lurah Bagong. Sobat kok nglimpe lho sengit aku. Ayo tandangana kerijane Bagong.